Muga-muga acarane diparingi lancar, ora enek alangan sampai tekane rampung. Lah iki acarane aku isih ngewangi betet-betet pitik ning omahe mamaku cah. Dadi sesuk-isuk iku kan sampai sore ning acara semaan Al-Qur'an. Lah bengine tahlilan karo yasinan, kirim donga nggo pendak taune mbahku ninggal kuwi cah. Nek ning desa wis ngene iki cah. Arep eneng acara ngono wis 2 dina saurunge wis ribet. Sing nyiap-nyiapne segala maceme ngono kuwi. Ngene iki lek ning kutha kan ora dadak mbelehi dhewe, ora dadak mbedeti dhewe, tinggal tuku wis resik ngono lek ning kutha. Catering malahan kadangan wis mateng ora dadak masak. Dadi lek ning desa ini ya wis ngene iki, tuku sing sik urip ngono lek pitik dibelehi dhewe, bedeti dhewe. Lah iki mamaku isih ngalupi pitike wi arep dibubuti. Pawone sik legend ngene mamaku. Lah iki tangga-tanggane kae bibikku barang do ngewangi mubut-mubut ngresiki pitike kuwi. Pokoke jan pol penake urip ning desa iki ngene iki cah. Ngerti tanggane repot ngono ya wis do teko melok ngewang-ewangi. Ngonamu kono apa ya isih eneng cah, rewang-rewangan nggone tanggane ngene iki. Ketok tanggane repot teko terus ngewang-ewangi. Lah ngene aku kene ning desaku isih tradisi ngene iki cah. Rewang-rewangan ngene iki.